saka grup ana ning grup kene, heeh. Ya matur. Dibawani sik lali janjine engko bar kuwi lagi kowe kudu iso menerangkan tentang YPTI. Sinau ora mau? Sinau ora. Heh? Ora. Lah kowe wis tak omongi to kowe sesuk dadi bintang tamu lho, Sa. Sinau PT YPTI. Denane ora iki. Ora diomongin nek dadi bintang tamu ki. Oh ya wis, berarti ki dite sing tak jaluke mlebu aku. Ya. Nah, tak apa aku lelo. Apa? Lelo. aku lelo. Nggih, dibawani nggih. Heeh, dibawani. Ya. Napa ini ki bawani? Lali janjine iki pamundutan. Ya. Utawa gelang kalung sing saka Karang Taruna Somodaran kene kampunge Somodaran. Somo? Somodaran. Apa, Pak? Somodaran. Somodaran. Kampung Somodaran. Oh, Kampung Somodaran. Mangga. Dina Minggu kang tanti Suarane saya mapan. Ayo bendina nembang kok. Mapan piye to, Pak? Aku melek ora turu ki. Mapan piye? Suarane mapan ki tegese wis karo nada kuwi wis ora ndadak goleki ngono lho, wis cek langsung cul dadi. Oh, tak kira turu. Nyambut gawe